Đừng duduk ku duduk kan tempat terang bos. Kampung sedang dengarkan terus jangan duduk di sini. Sekarang PDW dan ada cerita deh bocor kakek yole. Dukonyu lagu tas tereng ngelotok ngalong itu bagus setok. Tukang rasani tukang ngelok ngenyet di celok kemang jawaban ni wes sayu yo. Pak orki jatuh mata warna-warna yang delok kondel edelos toto salting ngilu terus ngese-ngese astagfirullah emak jawaban ni wes sayu yo. Yum, sayem, yum. Budek apa tara krungu? Anak sapa nyasar jai terus kene? Hei, alah, beneran. Aku serasah nyamahmu kowe wis rene lek arep nyaur utang. Kok bature rene arang-arang kok ya wis kon nyaur utang. Kon mlebu apa ora aku iki? Ya mlebu, lek serem mlebu, lek karepmu ning kono ya ning kono ae. Ora mbek mlebu kene piye? Ya ngopo kowe kerepan? Arep nyapa lho kowe mrene? Ya arep utang. Wah, aku ki anu to, Yem. Diingi lho mangkal gek gagal. Sile ono duit dhisik to, tak ge tuku benges karo wedak. Aku lara kok sili, mangkal ora payu. Lah wong sing diinginane ka lho isik nekmu, isik 50 lah berhubung kabeh ki bahan pokok ki naik. Lah pasar aku ki ya tak undakne lho, Mbak. Dadi nek kowe nekmu kan 50, pokoke gelem ra gelem malih 100. Astagfirullahaladzim. Halah Yem, kowe dhewe ki lho, tunggal rakyat jelata kok arep masak kaya wong dhuwur ae. Sembarang-barang kok atur. Kowe kedek anu dadi anggota dewan ae, ora usah dadi bang plecet. Lah kowe ki urip arep mengikuti perkembangan zaman apa arep mandek patet ngono ae? Ya mandek patet ki wis ngolehke kowe to, lha sing kaya aku sing utang ya modar carane ngene. Ya kowe ki jenenge ekonomi, apa ngono ke peningkatan ekonomi ngono ka lho, Mbek. Ya mengikut ana kok omongne ku mang lho, utang lek 50 malih 100. Waya iki utang 50 iki malih 60 apa 70 ki rada enteng ning ndas. Wong ngundak ning kok separo. Lah kowe gelem apa ora? Lek ora golek liyane ning kene ki liyane aku rene sing duwe dhuwit tak omongono wis padha diutang-utang nek rene semetu lek nek kuwi iki mang isik. Ge isik marang ngeluni ndas. Lah timbang ora gincon. Ge ora njaluk ya tenan. Lah iya. Ya ngono ki aja separo to lek ngenehi bunga ki. Ya seprapat apa sak crit ngono lho. Ya lek ngono dilongi seprapat. Piro? Apa 105? What? Lah kok malah 105 kuwi lho. Ori motor wong kuburan carane ngono. Lah apa pilih sing mang apa sing saiki? Piye ya? Apa yang jumuk sing peraturan awal mang ya? Ya terserah. Ngono ki lek tak jumuk badine separo. Lek ora jumuk aku ora gincon. Alah wayah nyaur ya ning yongko. Lah iya, lek wis gincon kan payu-payu.
Ngono ki wong saiki lho ora duwe dhuwit, Yem. Golek aku utang ke bathimu apa wae aku ngangsur samben-ben remote tenan. Jarakmu wae eneng. Aduh. Yo lek ngono kok 100 ae. Wah, oke-oke ora wani aku. Iki 100 kok pulih gincu. Yo kincu tae dhisik. Lah pingko lho balik kuwi 150. Iya. Lah iya kok. Bukune. Wong anti ra mekakat ya. Lek beat nek kekulu. Ora utang butuh utang mateni. Salah. Arep nambah piro kowe? 100 oke-oke mati tenan lho. 100 ya, sok dadine 150. Dadi nekmu piro? 250. Ngono iki nekmu. Ngono ki anu 250 iki umpama ora pas tanggal lho ora manakne lho. Ya mana? Lah dalah. Per dino ki 1% lho, Bek. Ge 1% ki metu duite piro? 10.000. Bisa lah. Pura milih semene kok Iram. Iki balike tanggal piro? Iki mau tanggal piro? Mbah 5 apa 6? Tanggal 7. Mula. Iya. 2026 berarti balike tanggal 7 bulan 8 2026 sesasi. Berarti so Agustus sing bali Aisyah. Iya. Gek kowe lek ora piro? Pilih kok mama. Lek ora tepat waktu mundhake sedina 10%. Berarti ya iki lek umpamaku ngangsur tanggal 8 yo ora nambah Kok ngawur rek. tidak umum. Mulai akarepan. Matur suwun lho, Bek. Biyane. Rezeki tak akan kemana? Saiki golek yu konyel. Sopo ngerti kok? Kayak karo oleh pelanggan kan sambil menyelam minum air. Kembung dong. Loh, kok metuget-tuget teh? Apa dicekel yu konyil kae? Lek pelem kok gedhe men lamono. Ora jaluk ae. Kek amu kuwi mi. Getaki wong gerang. Apa lho yu kuwi? Arep mangan pelem kok ora gelem nyeluki aku? Aku kan arep yu. Ora lho mi. Awakmu kok ora ro pelem. Iki lho kates. Wong kok ora iso bedakne pelem karo kates. Agi to yu ge oncek ono. Aku arep lho. Iki urung tak onceki mi. Iki arep tak imbu urung mateng iki lho. Iki lho wis mateng kuning. Urung iki lho ijo. Iki lho. Kuning. Bocah ke jungilan iki lho Cik atos. Ho, cek kluthuk-kluthuk kuwi. Lek kok pangan untumu rompang. Apa iya yu? Wong domongi kok. Lho kates ke lempuk. Anu urung mateng kok. Tak omongi.
kates kira wis mateng empuk. Lah iki urung empuk berarti urung mateng. Dhisik yo tak imbune. Pergi le arep mangan kapan? Ya lak wis mateng, ra tak omongi rene yo. Iya yu, oke. Tak enteni ning kene. Aja suwi-suwi lo yu. Aku rong cedek geni. Piye lho Mi? Iki ke lho ije arep tak imbu, urung mateng saiki ke. Muli yo dhisik. Oke yu. Pokoknya tak enteni ning kene sampai mateng. Aja ngongkon mulih aku, lek aku urung leh bagian. Engko lek ngampe bengi peteng, yo mempete aku turu kene lho. Ngoyot lah awakmu ngenteni ning kene. Ora yu, aku lho mie ki digodhog. Ora duwe oyot, nek sing duwe oyot capar. Aku ora ngomong nek capar nih. Ngoyot lah awakmu ning kene. Kowe engko lak ning kono keliren. Yo nyang omah madang. Konyol ki wong blesen Mi, rasa aman lak engko dene panganan. Yem, kebetulan kowe ning kono. Adimu klo, jan mulih. Aku budrek ning kene. Wong ning kene ae, ge adi-adi apa? Wong aku ge anak tunggal kok. Kowe kuwi tadimu. Umpangane mahmu ngono kok. Yu say. Nyatu yu konyol ki mlecing to. Panganane nyatu bodrek dino-dino. Yo nyel. Mlecing yo keke. Nyatu pangananmu bodrek to. Ki ngamu yem. Kowe mbelo adimu tlonyer. Halah. Wong wae sing galak ke aku to. Delan ku lho, kuwale. Ku lho. Iki sing diutang yang aku arep semen nomen. Wah. Kurang 100 nyel. 100 kok. Lende wong mundak ta iki ke? Mundak 50%. Aku ya mundak yu. Bobot kudaan ke malih tambah 5 kilo lho. Bocah cilik menang. Iki lho, iki ki waya wis tanggal 5 bulan 6 bulan diingi. Lah iki wis bulan 7 nyel dadine wis kudune tambah iki tambah 100. Kok iso dadi 200? Ya iso. Mergane kebutuhan pokok ki padha mundak, rupiahe anjlok. Dadi sing isih ndek utang nyang aku ki tak undakne, tak gawe nutupi apa? Ya balekne modalku kuwi mang lho, Nyel. Kowe ya munda Mi. Kowe iki dicangkem apa ora to? Dijak ngomong meneng ae. Yo rene salah lho, Yem. Wong nyatu mang lho nek dhewe kon meneng. Yo salahmu nakoni. Ngono kek utang musawuren. Bature wis rene adoh-adoh kok. Mlaku ki yo 10.000. Ngene ritek, mangesuk ki yo abang lho, Yem. Lagi abang kok ngendi? Aku dek ingi yo ono lho yu. Yang gone mak pojem. Lah wong nggawa abang. Mulih malih biru. Biru kuman tak goyang gone Pak Kadir. Lah mulene malih ijo. Lah bar ijo cetok etek. Lah kok etek ku mangkarek sitok ngene klitik-klitik. Ya sitok ndelok lho yu. Kowe waras Mi. Ora patek yu. Mergo aku katisen gek tengku kriuk-kriuk kluwenen. Wes Nyel, saiki kapan lah marep nyaur? Aku panggil kon bulan balane kesel. Tetapno tanggal. Yo lak gelem 10.000 iki gawanen ya melara gelem yo ne. Ndek lek ngono timbang bono, ke tanggal piro lah marep nyaur? Tak parenane rene. Sak wayah-wayah. Kok wayah-wayah ke bature yo rugi sikil ora rugi bensin mlaku.
Arnya ndine yu. Aku melu. Ojo, kowe urung waras tenan, kok lek wis sehat tak jak. Ojo melu Rita lek saiki. Aku waras yu lek kok tukokne jajan. Pokoke melu. Iya Mi, bener melu wae. Lek njaluk jajan aja tanggung-tanggung, sing akeh sisan ben bangkrut. Lawange buka, ndak lembek ning omah kuwi. Duk, Duk. Duk. Lawange buka, diceluki meneng ae. Duk. Ora sapa tuh celuk-celuk ke? Kok nek kintut. Rusuh ae. Nyapa nek? Bayi ngomong lek dengaren rene. Ora nang apa-apa, Nduk. Ajar mampir leren aku ki mang. Rene Nduk tak omongi. Penting lho iki. Wis to rene yo. Cekek aku lek karo penting-penting ngamu bareng ki ora percaya. Kayak mendopos ngono kok. Patute tae kucing kok gowo kuwi, kira kok usarne aku. Opo yo ki? Wong tuwek ki ngusuri tai kucing. Ora lek wong tuwek liyane. Ngono ki lek kowe kan wong tuwek ngluntang. Astagfirullahaladzim. Di ngusari telek. Lemong tai kucing. Saiki telak. Kengko patute ki tai. Iki lho Nduk rene tak omongi iki lho delon dhewe. Ora lho nek. Kowe ku lho wong kon ilmu ngeden-ngeden kok ndak umum. Watake ku mau bareng lenteng gek aku kon nyewoki. Ya dong, ki ngamun Nduk. Aku iki lho, iki iso jawab dhewe. Iki lho, lek ora percaya. Gede dawa ngono nek. Kuwi diutri ngene lho, tambah parutan kambil. Ya kuwi lho Nduk. Karepku iki arep tak utri. Makane aku mang mampir kene. Krana nang omah kemengke, konyol ora duwe kula. Aku arep njaluk kowe ngono lho. Alah, kok mangke rene mer njaluk gula to? Ya sepurane, aku ora duwe gula nek. Ngono ki lek nganti kok kowe ngutri gak aku ora kok ngae. Ki lho, deloken lengenku sak babon herem. Adik kamu semua Nduk kowe kuwi. Lek oleh jaman nom-nom aku mbiyen, lek ajar kowe tak sentek jembut. Jembut nek. Jembut apa jelebut ale ngomong kowe iki. Wong ngomong ora teteh ngono kate wis ora percaya aku. Ya sembut kuwi lho Nduk. Maksudnya kan sing dadi cilik-cilik ke ambil ngono kae lho Nduk. Kuwi ke jelebut ora jembut. Lek jembut kan lho nek rambut sing didelikne ku lho, sing dikempit-kempit kuwi sing ambune leteng kaya anakmu. Yura, wong nek ku wangi lho Nduk, tak wangen-wangenan. Lah esok ya tak sabuni ngape umpo. Umpuk ki apa lho nek? Sakroku ki lek sabun ki ngumpuk lho, ora umpuk. Lek umpuk ki lek
cedek geni kae sing ning pucuke kayu metu anune ke lho, krembul-krembule kae sing jereke lek di oserne ning koreng marai-mari. Alah, bondo. Nang ndi kulane? Aku lek ngutri lho, ngutri lho. Domongi lek aku ki ora ndek gula kok njaluk ame sapa ngono lho. Ngono ke lek nganti kowe kok ngutri gek aku ora kok ngae. Kowe kok kloloten lho, Nek. Apa nek lek ilmu bunteli semene-mene langsung dut kowe. Alah, orang rumah ni bocah setuk aku. Awal mule, ke engkau tak utri ne kalau uyah hai. Karepmu, angroke ono uyahe lho, gendang setro kowe. Yen ora pegang mlaku ae. Tunggu sandal ae ora godak ngono, turut nguempere wong-wong watake gek mideg telek. Ya orang yang gane uang lho nak kaya turau lah. Ya karepmu Nek, diomongi ra kenek. Dengklang yudune nek aku gendaki. Kon dulu nak kamang. Aku menganu dok ke kepunan. Golek tela iki mang ale tak uti. Karepku karep jaluk kula nang gone ndok embe. Lah kok ora dikei itu. Wong nyatu wantah wong bleceng kok dijaluki gula. Sok pon lek ngasek dinei. Lah mulakno kuwi mang lho ndok. Aku mampir rumen ndok lembe. Iki mengganti nopan. Lah kok ora dikei. Yo ki maksude ke ora ngono lho, Nek. Maksudku sok pon ke ora samar wong rembek ki lho wong bleceng blekidit. Silite lho dicat kandel banget. Lek urung luntur cete, ora samar lho gek kok jaluki gelem ngei. Lah ku apa ya meceng? Ya ora. Lah ora aku njaluk gulane, tak kene ngutri. Ya ora gek ngono lho nek konsepe. Ya lek saiki ki ra nggowo wong aku ki wong buruh to ngene ori tek. Lek ngono aku njaluk duite. Ya lek njaluk ora iso lek utang tak nei. Mergane aku iki garap aku ngutang nih duit. Lek njaluk ki ora nyang aku lho, nyang anakmu kono, nyang konyel. Wong njaluk konya ke dingenane ora dikulekne kok. Anu nduk, lek wong kaya aku ngene iki oleh utang. Oleh ngono ke ora oleh okeh-okeh, marahno sampean kuwi wis wong sepuh, engko ora kuat nyaur. Oleh lek sampean kuwi ada 20.000, prayojo kok ge tuku gula. Ya ndak lah ngono. Aku utang. Anu ya ngono ke. Anu konyel ke biasane yo njaluk nyang kowe. Dadekno sitok karo nek konyel lah yo. Lah engko ge dipadoni lek nyang konyel. Ya ora lho nduk, wong arep tak tukokne gula kok. Iya lek ngono ke lek dipadoni sampean lho ya. Wong konyel ki galak eram kok. Ya tak atasane lho nduk. Lek ajar konyel tak banteng pak ngono jembut lho. Wong tuwek ki carane ora ki kaya ngono lho. Piye lho nduk? Jembut ki piye lho cilik-cilik dadine. Iki jembut. Kuwi ki jlebut nek ora ki jembut. Nyata utangi gegenen tuku gula kono aku gak arep nerusne lakon. Ngladeni kowe iki nyeng aku. Matur suwun ya nduk. Lek naga aja nyang aku, nyang konyel. Iya nek, ngono ki aja kok ilangne lho ya. Ki lek ditakoni wong kok jembut-jembut ono guyu kan kok. Wis gak mlaku kono.